Batara bakal tumapak ing perang Baratayuda tetandingane para Pandhawa lan Kurawa. Aku kudu tumindak adil. Aku bakal tapa turu ana bale kambang. Sapa sing bisa nggugah anggonku tapa turu lan aku Triwikrama dadi Brahala, ya kuwi sing bakal unggul jroning Baratayuda.
gelar Doto Pitono, saperlu gelar Kondo Purwo, gelar jaman Purbakala. Pundi tokang kinarya wiwitaning kondo anyerasaken gelaring negari Hastina, ya negari Gajahhoya, negari gedhe obore dhuwur kukuse amba kuncarane. Sinten tokang ngrenggani negari Hastina? Inggih punika ingkang jejuluk Prabu Duryudana, kaadhep Pendhita Durna lan Patih Sengkuni. Dereng dangu ngenipun lenggah dampar kencana, kasaru rawipun Prabu Baladewa. Kaya mangkono wijining pangandika ingkang kawijilining lesan salokane wong amayang. Binarung suarane pradonga miwah suarane waranggana, suaranya mangayut-ayuting jiwa. Kaento isine bawana mangayu bagya prasad. Sarawuh Paduka kula ngaturaken pasebahan Ponogrami mugi kunjuk ngarsa Paduka Koko Prabu Baladewa. Nggih Yai, kula tampi mugi mimbi bawaksananing pun Kakang. Wangsul kula ngaturaken puja astuti konjuka wonten ngarsane Yai Prabu Duryudana. Nggih, kula tampi asta kalih kula pundi wonten pustaka mugi ndadosaken jimat. Nggih Yai, dawah sami-sami. Koko Prabu menika badhe tumapaking perang Baratayuda. Sinten ingkang saged gugah tapane Koko Prabu Kresna wonten Balekambang? Kula nyuwun pamregi dos pundi supados Kurawa ing benjangipun unggul salebeting perang Baratayuda. Welah dalah jagat Dewa Batara sampun ngantos kariwinan Pandhawa. Sumangga para kadang Kurawa bidhal sakmenika dhateng Balekambang saperlu gugah tapane Yai Prabu Kresna. Nggih, senika ngestakaken dawuh
Monggo Bapak Durna lan Paman Sengkuni nderekake Koko Prabu Baladewa menyang Balikambang. Lole. Inggih sendika ngestaken dawuh. Inggih sendika ngestaken dawuh.
para wadya bala Kurawa kabeh. Ayo padha sikep gegaman. Damel napa man? Wis ora usah takon sing aneh-aneh. Ayo dina iki mangkat menyang Balekambang. Saperlu nggugah topone Sinun Prabu Kresna. Lah dalah inggih sendika man.
wing trata upat-upati rawesi pulosani Kakang Udawa kula Raden mawantu-wantu dawuhe Koko Prabu Kresna sapa wae ora kena cedhak karo Koko Prabu yen kang lagi topo luweh-luweh yen nganti ana sing wani nyedak kowe karo aku bakal nampa duka lho kait dampyak-dampyak ketok yen barisane wong Kurawa ayo temoni karepe apa tekan ing Balikambang inggih sendika ngestaken dawuh Yana netra cak sunaya destinira waluncana karna kani watak loro tampyak-tampyak barisane wong Kurawa tekan ing Balikambang duwe karep apa Aswatama Boh, raidep, kaya aja ngadang lakuku. Aku arep gugah topone Koko Prabu Kresna. Arep tak boyong nang negara Ngastina. Lancang pangucapmu. Kowe bisa gugah topone Koko Prabu Kresna. Lamun bisa nglangkai kandhane Setyaki. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora sumingkir. Leno pangendamu ketiban epe-epe ilang nyawamu cobanen awas awas ayo hati-hati mati dengan aku
Parat. Waduh, waduh. Aduh, salah. Direbut, awas, pecah silahmu. Ayo, bawa hot. Parat, ayo. Kurawa, mundura, dak, kudu kalian hewe. Madang. Yai Prabu Duryudana kula nuwun wonten dawuh Koko Prabu Baladewa nyumanggaken para Kurawa anggenipun gugah tampane Yai Prabu Kresna inggih sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu Baladewa.
Kurawa kabeh. Sopo sing bisa gugah topone Koko Prabu Kresna gedhe kanjarane. Duh. Kula riyen. Koko Prabu. Kula aturi wungu Koko Prabu. Ayo. Tangi. Sajaya angel. Ayo, bakal tak kepruk sikilan tanganmu. Ayo. Tangi. Putangi. Mangkono Sang Dursasana denya gugah Sang Maratapa. Sikilan tangane dikepruki nganggo godha. Ing kono kena walate Sang Tapa. Besok ing perang Baratayuda matine Dursasana kapoteng-poteng dene mangsa anjle Sang Dursasana. Aduh, salah. Dursasana iki kok girap-girap iki kena apa ya? Jajal tak gugahe. Sinun. Kula aturi wungu Sinun. Ayo tangi. Kok sajake angel. Loh, iki ana sajet gedang rek. Tak pangane gedange. Manis ke sindene. Oh, iki kulite ya. Tak uncalake ning raine bentangi. Ayo, tangi. Kocap kacarito. Sang Sengkuni denya gugah Sang Maratapa. Mawa hoyok-hoyok badane karo mbanemake kulit gedang. Tondo besok ing perang Baratayuda matine Sengkuni kabeset kulite dene wangsa. Aduh, salah. Koko Prabu. Kula aturi wungu Koko Prabu. Ayo tangi. Wah, sajaya angel. Yo bakal tak kepruk pupumu nganggo godha. Ayo. Tangi. Mangkono Sang Duryudana denya gugah Sang Maratapa sarana ngepruki pupune Sang Atapa. Kualat dening lagi tapa turu. Minangka ana gegambaran besok ing perang Baratayuda matine Duryudana kakepruk pupune dening Werkudara. Dawah Kapidara Sang Duryudana. Sang Dananjaya Sang Arjuna denya gugah Sang Maratapa nganggo sukma tinggal raga pesat sukma langgeng kang upadi ngumbara sukma sejati. Porno
ing tawang sumunar hanyunari bawana datan ana analise kandhane siji critane kaya bareng angkate gumlaring Jagatata tentrem kerta lan raharja ganti lan cinarita ora kaya Kyai Lurah Semar lan Bagong sami gegojekan guyon maton. Belegegeg ugeg-ugeg sak durita mbel-mbel. Bagong ana apa mo? Bombong lan bungah ora kaya awan iki. Ana apa to mo? Syukur alhamdulillah awake dhewe bisa gladen gelar-kelir ing daleme Bapak Profesor Dr. Zakiuddin Munasir SPAK Desa Pakukuan Kecamatan Mojosari Kabupaten Mojokerto. Wah, mo iki dalam rangka apa ya? Panjenengane Bapak Profesor kagungan kersa ngitanaken engkang wayah. Walah, nyunakno putune ta mo. Sapa jenenge? Ana 3 gong, ya kuwi Ditlef Syarif Andries, sing keloro Kai Idrak Andries, sing ketelu Arsenio Lukman Sadewa Ginanjar. Mo, biyen aku sunat kok ora kok tanggapne wayang sih. Ngerti ngono, saiki aku sunat bareng karo putune Eyang Kakung Profesor. Lah, nek sunatmu tak barengno karo putune Eyang Kakung Profesor, kowe saiki malah ora bisa ndalang. Lah opo pengen sunat maneh? Wah, yo benaen mo malah entek. Gong, awake dhewe mung bisa ndonga. Muga-muga sakwise disunatake putune Eyang Profesor dadi anak soleh sing migunani tumrap wong tuwa, masyarakat, keluarga, nusa bangsa lan agama.
Amin. Allahumma amin. Gong, panjenengane Bapak Profesor kuwi asring tindak luar negeri. Lho, urusane apa mo? Sing jelas ana gandeng cenenge, ana hubungane karo profesine sebagai dokter anak. Mo, nang luar negeri ki kudu pinter bahasa Inggris ya, Mo. Ya iya, Gong. Mula kowe karo aku kudu sregep sinau. Alah, bahasa Inggris kecil, Mo. Coba takonono. Yo, coba tak takokane. Bahasa Inggrisnya papan tulis apa, Gong? Bahasa Inggris kuwi biasanya diwiwiti nganggo the. Bahasa Inggrisnya papan tulis kuwi the blackboard. Lah, atik loro apa, Gong? Tuh. Nek gadis girl. Nek dan N. Atik wit gedang apa, Gong? Ya debok. Lah, anek atik dua gadis dan pohon pisang ya tugelan debok. Lah, atik kucing apa, Gong? Kucing kuwi cat. Nek kucing ireng the black cat. Nek kucing sikile papat kuwi mesti ora bisa. Lah, bocah milenial ngene iki kok ora bisa sih? Bahasa Inggrisnya kucing sikile papat ya cat biyen. Wah, bagok iki jane bocah geleleng. Yen ora percaya coba takonono Ibu Waranggono karo Panjak Kendang. Lah, atik lawang apa, Gong? Lawang kuwi dedor. Buka lawang, open door. Yen gak dibukano ya gedor-gedor. Gong, panjenengane Bapak Profesor kuwi ora mung nguri-nguri kabudayan, uga pelestari budaya Jawa kang adiluhung. Kususe ora mung wayang tok. Seni karawitan, campur sari, tari-tarian, lodrok kabeh dirangkul. Pamriyeh budaya Jawa aja nganti punah. Ya bener, Mo. Kok aja kesuwen mundhak dadi dutane Sinun Prabu Kresna. Ya Mo, tak derekake. Kidul wetan tlatahnya Mangendra Laya Sumyak sumyuke wong ngundang ngelmu rasa Welat dalah iki kaya Sukma Langgeng. Iya, aku Sukma Langgeng. Ana parigawe apa kowe sumusul ana kayangan? Kowe bali ana bali kambang. Ora usah melu-melu
kang dadi gegayuhanku. Yen ora gelem bakal tak rudha paripeksa kowe. Koko Prabu sampun wungu saking Tapanendra. Monggo kula dherekaken kondur wonten negari Ngastina. Well adalah Yai Prabu Duryudana ingkang saged nggigah kula nggih Yai Janaka. Mila kula kedah nderek Pandhawa. Boten sing saged gugah niku Kurawa. Kurawa 100 bareng ambyur anggenipun gugah paduka. Nggih. Menawi mekaten kula aturi milih tiyang setunggal kula Prabu Kresna kalian Ratu Sewu Negara kang abebala raja lan prajurit mewewu pilih pundi? Wah, kula milih Ratu Sewu Negara kang abebala raja lan prajurit mewewu. Sampun mantep. Nggih, sampun mantep. Sabda Brahmana Raja mboten kenging wala-wali, jagat anekseni.
Yai? Kalau sampun marem. Loh, kok sampun marem pripun? Jelas kula milih Ratu Sewu Negara diban kabeh bala prajurit maewu. Jelas kula mesti menang Baratayuda. Ratu goblok sampeyan iku. Sampeyan mriki tujuane mboyong Prabu Kresna kok sok milih wong 1000 lho. Modar kabeh. Ratu pengomong lek gebyar tok ora ngerasa. Boh, tandek kula teh ora melu-melu. Koko Prabu, kula boten sida milih Ratu Sewu, ning kula milih Paduka. Sabda Brahmana Raja boten kenging wala-wali. Purun boten purun kula boyong wonten negari Ngastina. Werkudara, aja kaya bocah cilik ae. Wah, mencel-mencel cangkeme Duryudana.